Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Deni Simoiswo. Selamat malam pemirsa. Mbak, lagi apa? Apa tak jak? Oh, standby. Tak jak mapak guys. Mapak ngoterno adikku. Melok mah. Iya cek delok-delok lho. Dene wis standby. Aku kok karek jaketan lho nek. Nah, aku nek gak iso. Bengi tapi ora melok. Gak melok Ya wong. Mau ngoter-ngoter. Motor-motor sedelok masang ning ndi per. Aku lu mulai. Kowe engko udah ngambil ayah tak kayak duit nang anu. Soalnya motornya kene lampu. Kita jelek nang ngene bahkan siji. Jeli receh deh. Gak duwe, Mbak. Silai 10.000. Ya ora duwe. Duit mau tinggu anu. Gak di receh blas iki. Kok dijol sapa? Ya lek baru ngono baru sih. Gak duwe lepasan aku. Gak jol receh aku. Iki receh ta. Lagi delok ngas kek. Aku nyelek motor Mbah Kem siji guys. Jadi mantu engko nanti bersama Mbak Isma ngek ngono delok. Ngono pemirsa. Nanti nek setelah Isya soalnya penerbangannya jam 8. Sesuk gak enak. Wong duwe. Dijak gak popo. Buya, melok. Iya engko melok ya melok. Montore Mbah Kem tak tokno bisa. Tidak tendokan. Kak, engko. Kira pipi tak ambek bojone. Iya, kok kene goncakan koma, ya. Dhewe-dhewe ya. Ngono guys. Kene lambune pedhot. Apa nggo iki? Ki mau Nek rino ngono. anu ekrol, kuwi ekrol kan Ekrole apa? wingko alah panganane wong kene sing ledri lho. Kaya astor iki to. Iya. Nek wong kono kan dulu nih Mbak ora enek Mbak nang kono. Ini lele Lah kene kasih cepu kuwi. malah kuwi. Wingko ambek kuwi ekrol kuwi. Golek ning ndi? Golek ning kono wis ndek awan mang. Sepur iki bengi. Sepure bengi. Kok kok Delok pas balik. Ndekne setengah 10. 2 jam. 2 jam, sak jam setengah wis iki cepet. Wis ngono. Kak jare karo terminal terminal karo nggon kuine jek adoh. Pasar Turi ambek omahe ndekne iki enggak setengah jam. Kene randu. Gak enek. Kene cepu. Kene cepu. Cuma dalane Surabaya kan ngono kae belak-belok asine yo cedhak. Halah saiki Berarti antara pasar Turi karo kebun binatang ki ada ndi mbek ngene iki? ya ada kebun binatang ya. Gak takno pipit cedak-cedak. Wong aku sedih lu kok. Cuma semare suwi kuwi gara-garane. Apa nek sore ngono kan Mbak macet kena wong nganu ngono kae. Nganggo ngene iki kok mesti anyep. Jaketan naik. Ngono, jaketan naik. Oh, betul nak awake. Tunggu guys. Sirahku ku lho. Berkat delok. Berkat ki ilah-ilane dibuka aja mbok setting ngono. Ora melok aku kok nang kandiku. Pengen aku. Kan aku lagi melok iki, Bu. Apa iki apa iki? Entah, tukang. Iya, wis ajek ngonten iki lho, cek ngonten. Wis diem. Yo kek. Kita enak apa iki? Masak rujak. Acar, Mbak. Itu. Oh alah, Ini nasi rames cara mono. Kira rujak. Nasi rames, guys. Kok ning Ya apa ya? Sok nek pesen no. So nek bayaran. Lho iya apa kaya apa budene pengen roh. Lambi silat apa ya? Urung sekolah apa silat iki? Lah aku lho wis daftar Mas iki. Wis Nek cah kecil ki belum boleh. Wis kadung daftar. Ya wis iyane. Iya. Aku papat sesuk. Ya wis Kok kok. saiki? Nek teko kok bayari siapa? Sok. Mas anu kok sik aku tak ngonten iki cok. Yes. Ngelon-ngelon. Ini dipangan. Udah dibuka nih, Pak. Iki masuk ngene sapa, Mbak? Iki Cok Mbak Pre. Mbak Pre. Terus yang gini, bansakne dine. Karo. Ya dipangan, Per. Ya selentak. Enak, guys. Mbah Kem, Mbah.
Bahkan Mbak Sriani loro kabeh njaluk kon mijitno ndek nang. Kendang. Aku ki jane yo terus aku cepet-cepet. Mbak aku tak kene Mbak ora ilang-ilang Mbak. Aku kene iki. Lelek solikin mijit bling-bling Mbak mang. Lipah WA aku Mbak. Aku ning kene iki cepet-cepet. Di iso malah kudu ngunek-ngunek. Keringet hanyut. Wah. Koyo aku ngono kae Mbak. Gorokanku wis mulai yo. Makku bareng yo kalau ora anu mangan. tetep cepet nulari. Tetep nular, guys. Bahkan mimbar dilek ngono nek. Lah saiki lho jane kan nek kena apa virus ngono iki kon istirahat ya, Mbak. Kayak wong wedok ndak iso. Merem ae. Dirungno ini pinu iki. Kan dari yo. Merem. Yo merem pinu yo. Aku yo hawane kudu turu wae. Mang yo. Aku ki jek urung fit cuma wis mending lah timbang ndek ngenane ngono aku. Ki mau asa awan nang turu ping pindho. Apa nih hawane adem ki mang. Aku yo Sek kok pak kok koyo nek tak mbok agar malah keringet tuh. Singgah kene apa sampai. Lah, iki merkes. Duduk mangan ki duduk. Wes guys, nanti dilanjut lagi ki apa ngaterno adikku pemirsa. Lah sampai dan jamnya. Oke, nanti dilanjut lagi. Halo guys. Malu? Oh, halo guys. Halo guys. Ayo, oke. Kan saya mau pulang. Mau ke Surabaya lagi. Naik apa? Oh, naik tuh. Dadah dhisik. Dadah dhisik. Eleh. Iki kak. Dudut. Siapa hendak turun? Ya guncakan mbek Doni dhisik, Pit. Seperti biasa. Ngontane adzan sik. Ini. Polisi. Lah, berengkut. Polisi ya, Nek. Klambine Polisi. mbok nggo samang sa. Lah sak tas ngono kuwi. Entek wisan. Nah, jadi teko kono jam 10 cepet jane ngono. Iya. 2 jam. Tinggal Kansa. Halo guys, kita lanjut. Iki wis sudah ada di perjalanan. Kali ini Mbak Deni sing nyetir. Mbak Isma ngocek yo, kita pengen terno Mbak Pipit pemirsa. Mbak Pipit wis kae dhisik. Soalnya lereng apa oleh boarding. Aku ngono ki nek numpak sepur ki keter-keter ki apa? Wedi keri. Lah nek bis kan oga tenang kita. Alah sepur nek aku gak mudeng pisan aman ndandap koyo kon numpak dhewe ngono paling ra iso aku nek leren ngono-ngono kuwi. Lah nek bis kan sebelumnya kita pesen tiket mau pesen ngono tok wis. Bar kuwi kok nek jame kita berangkat. Dan nek sepur ngono iki nek kon dadak ngene iki aku gak iso. Senin yo. Ketoke. Yo. Aduh. Aku ngono ki ya jebobok kek nek matan mulutku. Nek kon dhewe tengah wengi. Lah nek kowe eling aku pas mergawe ning Cepu jam 12 budal. Lho, Mbak Isma ki juga pernah mergawe ning gone Mbak Lamini kono kuwi pemirsa, tapi ikut Mbak Trimbil, Mbak Lastri.
berangkat jam 12 malam, bayangno. Malah renek wong. Malah ki helmku wis tak tutup rapet lho. Langsung guys ngono ae wis pokoke positifku ora mikir aneh-aneh aku. Utaku pergawe ngono. Nek matan ki saurunge kuwi dipikirno nek kondang enek apa-apa jenenge wong ning dalan yo. Pemene tengah wengi wong wedok yo. Menene begal piye diantem sirahe. Wedine ngono kuwi aku ki. Nek setan ngono ta. Ora wedi, wedine malah nyampe wong. Kondang enek penjahat ngono. Naik kereta nih, soalnya cepet ya Den, naik sepur ya. Awaknya gak kesel piye yo. Konggon, orang mau teko omah nek. Walah, nomor ayo genek lerene yo. Iya mang nek hujan ngono. Mega cuane sampai buka. 14 apaan? Sesuk kuwi. Oh. Wajib mencoba tapi poso-poso guys, yo nek pas ngabuburit. Nek teko kene ngono cah rame. Rame. Wah. Nah, mang peri pure apa melok, jumpa ndi? Perempuan. Ada yang meh acara nih. Nikahnya tapi cek suwi toh. Lah ya. Ayo. Iki nek kene sebagai wanita tidak bisa apa-apa yo. Carry liyane. Kudu iso apa-apa, kudu kuat, kudu apa-apa. Lara ya kudu tangi. Jajan nek sing lara wong lanang. Ora ngarep tangi. Nek sing lara wong wedok, lara lah ya mesti tangi. Sampai nangis turun jalan ya. Tenan. Lah. Tuh selama tak tinggal awakmu gak pernah sakit. Gak pernah loro yo. Berarti lorone lagi malah aku enek iki. Untung enek aku ngono. Iya gak loro gak aku. Lah yo, wis strong.
Tapi yo kuwi makane lelahmu menumpuk. Yo. Apa-apa dhewe kan ngono Dek. Selama kuwi yo suwe lho, sedih lho. Walah, tapi mang awakku penak, Den. Ngombe kuwi mang lho, Den. Apa? Kembang telang. Bener ya? Aku wis 2 gelas iki yo. Wis koyo dipijeti rasane awake. Ding ding. Kari cepu kene ayo. Roh barangi. Roh barangi. Iki berat iki. Lho, Den. Berat. Kowe gak melok, Pin? Melok ya. Numpak sepur. Numpak sepur gak melok. Hati-hati ya. Alah, gak usah. Apa Pin? Gak usah. Iki reno-reno ae sama. Hati-hati. Ya, Cil. Loh. Gak usah. Ora usah. Wis gak apa-apa. Wis ben. Hati-hati ya. Iki rak sedih longkas sepure. Lah yo. Muni. Udah deh. Saiki kene rame kok. Dadah. Cium-cium. Dadah. Mana ya? Heeh.